Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Berjumpa lagi di channelnya Deni Ismaois. Halo pemirsaku, alhamdulillah ya, selamat beraktivitas untuk kalian semua. Hari ini adalah hari dimana anakku wis gede pemirsa, alias kelas 1 dapat rapot semester 1, urung kenaikan kelas ya pemirsa, lagi semester 1 dan kayak tak dono hasilnya berjuangane anak lanang Ferry Irawan alias Ferry Bendel yang mau pertama rapat pulang lah jadi guru ki mulai jam 9 delalah urung anek jam 09 wes mantuk pemirsa. Saiki sekolah saiki rapote apik ya. Ini koyo sampulnya bagus. Ki yo untuk sampul kita yang bayar pemirsa, dadine yo tuku yo. Ki ngene saiki ki anak sama ini dadi gak kuwatir kudanan apa piye yo aman. Nah, kita lihat hasilnya. Rapor peserta didik sekolah dasar SD Ferry Irawan. Nama sekolah SDN 2 Mulyorejo, Jalan Randu Blatung, Kelurahan Desa Mulyorejo, Kecamatan Cepu, Kabupaten Blora, Provinsi Jawa Tengah. Kira enak fotone ya, foto. Kita lihat hasilnya. Kelas 1 fase A semester ganjil tahun pelajaran 2025 sampai 2026. Mata pelajaran ini pemirsa tulisannya pendidikan agama Islam dan budi pekerti, nilai akhir 84. Bagus ya, ini agama menunjukkan penguasaan yang sangat baik dan mampu mempertitikkan nilai-nilai baik dalam kehidupan sehari-hari melalui ungkapan-ungkapan positif yang mencerminkan kesopanan, keceramahan, dan etika dalam berinteraksi dengan orang lain. Jadi kayak keterangan kalau nek TK menguasai dengan baik dalam memahami pentingnya tradisional memberi dalam ajaran agama Islam seperti zakat, sedekah, dan kebaikan kepada sesama. Pendidikan Pancasila 77, Bahasa Indonesia 83, Matematika 84, Pendidikan Olahraga atau Jasmani 80, Seni Budaya atau Seni Rupa 78, Bahasa Jawa 78. Terus lagi terakhir sekolah Sisan Ngaji 82. Wis alhamdulillah ya nilainya bagus pemirsa. Kayak sing 6 piro, kayak terendah 78, tertinggi 84, tertinggi 84 ya wis bagus ya. Terangannya izin sakit 7 hari, izin 7 hari. Ferry telah menunjukkan sikap aktif dan kepercayaan diri dalam mengikuti pembelajaran di sekolah, juga telah menunjukkan sikap mandiri dan dalam mengerjakan tugas-tugasnya. Semester 2 nanti diharapkan meningkatkan kemampuan membaca dan menulis serta ketelitian dalam berhitung. Oke, catatan guru kelas.
terus iku nanda tangani. Wis ngono tok, guys. Alhamdulillah ya. Nilainya ya wis apik kanggo kelas 1. Kelas 1 kuwi penting ki ndongakno, guys. Angger gojek ae yo nilainya elek. Wis kelas 1 dilongkas sampai kelas 2 cepet ya pemirsa. Umurnya ki pas Dek Ferry. Kelas 1 itu 7 tahun, harusnya mau 7 tahun. Nek mlebu kayu cek kurang pemirsa. Alhamdulillah. Bocah. Bu, nilaiku nek apik sok nek juara 1 aku ngono. Nek juara 1 njaluk apa ngono. Semester 2 moga-moga lebih baik lagi, lebih bagus lagi nilai-nilainya, bisa naik kelas, moga-moga mendapatkan peringkat ya pemirsa. Percaya tapi ya ternyata mengikuti maksudnya untuk pelajaran yang sekolah. Mas Arepi nek ngarani ngono kae bocah iki aktif bedik ngene tapi pinter ngono. Bocahku iki kaya Pak Ane dhisik yo ngono. Sekolah pinter pemirsa, mesti juara 1. Sekolahe Pak Riko kae nek kon matematika pinter. Opo ae iso kuwi mbok kon dandan apa lampu, dandan kabel, dandan TV, dandan kipas, dandan opo ae iso. Wong iki pinter. Apa meneh soal bangunan-bangunan kuwi tukang apa? Tukang apa? Dadi tukang batu. Ngelak ngono kalau ngecor ngelas, pasang keramik iso, guys. Proyek iki iso gitu. Kemarin Pak Riko pasang kan yang perumahan. Alhamdulillah saiki mulai lembur lagi untuk masang granit. Terus ini masang plafon ini sudah selesai cepet ya pemirsa. Terus omahku pokoknya kon dadekno soalnya sudah wis payu ngono lho, wis payu dan akhirnya kon selama 3 bulan ya 3 bulan harus sudah jadi soalnya apa dan ditempati pemirsa. Jadi tapi ki sistemnya kan gak borongan harian, jadi ini yo apa alon-alon. Kerjanya di mana Pak Riko, Mbak? Banyak yang bertanya ngono ya. Kerjanya Pak Riko ada di Bogor. Aku yo gurang Bogor ki ndi pemirsa. Maksudnya Bandung kono apa ning ndi yo? Bogor iku kulone Jakarta apa Jakarta jek ado yo. Yo urung pernah ning Bandung. Nek ning Bandung wis pernah tapi nek Bogor urung pernah. Bogor ki Jawa Barat apa ya? Pokok ya semoga-moga ning kono lancar rezekine. Alhamdulillah iki untuk 2 hari ini enek lemburan. Kemarin gak ada lemburan, gak boleh soalnya yang perumahan itu ada sapame ya ketat, dadine untuk nek kerja bengi ku ganggu kiwa tengene pemirsa. Dadine kemarin cuma jam 7 sampai jam 6. Saiki nek lembure sampai jam 10 wis alhamdulillah pokoknya ya. Jadi isuk mang wis gerimis, udan ae, kedek sore udan ae pemirsa. Alhamdulillah dikek rezeki udan, dikek panas sambat, dikek udan sambat neh. Bersyukur ya pemirsa dikek udan. Sing tandur-tandur do garing ki enek banyune ngono lho. Iki hari-hari iki 2 hari iki wifi-ne kudu error, jadi ngupload konten itu selalu telat pemirsa. Gak kena. Di ini pedot total rusak kabeh, terus didandani kena dan iki pedot neh ngene Mbak Deni Isma tok bisa. Iki bakale beriki bertambah rapat liburan panjang paling sampai 2 minggu sampai tahun baru pemirsa. Krungu-krungune. Untuk liburan ning ndi Mbak? Ning omah ae. Pe ning ndi yo? Sume ngene iki. Aku ki nek nerandu bingung ora enek wifi ning kono gak iso upload konten misal nek nganggo paketan wala.
duit tok 55 langsung entek sak konten siji ki mbok urung ngenekno ngono wis entek paketane. Paketane 55.000 entek sak ndekan. Mampu ora le? Mampu ora? Mampu gak? Kowe mampu ora kok ning ndi? Di mau wis mbok kene Bu Guru duit. Tak kon nabung. Iki diadakan nabung pemirsa, tapi untuk kelas 1 itu tidak urung diwajibno. Maksudnya gong pateo terlalu penting ya, tapi nabung dianjurkan untuk seminggu sekali, tapi sakarepe nabung piro-piro itu untuk sumben kelas 5 6 nek jagane rekreasi pemirsa. HP-ne aja digawa nek dolan. Alah aja digawa. Engko nek rusak. Terusno. Engko nek rusak dandani tak akeh kowe nek tak kandhani ora ben mbok gawa mulon. Gawa mbok ade kono. Gawa dolanan ae nek dolanan oleh. Tak penging gawa nek rusak. Soalnya nek dandan HP kuwi gak murah, roh dhewe to. Wis ping piro ae? 350, 250 ganti LCD wis ping piro ya HP kae Samsung. Sampai kena tinggu tuku cara mono pemirsa. Dadi wis kesel dandakno HP ae. Peri ku garape nganu alon-alon. Disilak-silakno bature. Ngono HP-ne iki. Akhire rusak. Dik. Kowe nek tak kandhani apa ora leh? Engko nek tak kandhani tak tinggal lho nusulaya ndang dhewe. Mah tadi aku. Wifi nang ndi engko wifine didandani perene wonge bakule. Bingung nek arane. Mbak Nita sapa? Wifi nang ndi? Mbak Nita. Ora kena kabeh, rusak. Kena. Kok bene nek rusak ceblok aja mbok silahno batu-bature nek rusak. Ora dhewe. Terus wifi nang ndi ape ndogroke? Mbak Nita. Ayo ning kok endi? Dijungok ning ndi? Ya ning kono jero kono. Jero kuwi. Ora enek ae. Kok mare mumet ya. Nek wong ngonten kok e. Nek tuku jajan ndang aja gawa HP. HP-ne nek rusak. Oh iya. Karena nek dikandani kowe iki. Engko nek rusak kowe tak kon dandakno, aku wis mau dandakno HP. Yo. Kowe nek kandhani kok anggere pecah. Ora kena dikandani wong. Ngowo kowe tak sita angger rusak. Mbok silak-silakna baturen kok. Terus nek aku di ngene-ngene dingi kalo dienggo permainan, guys. Tak kandhani kowe. Angel bar iki turune. Kesel ngandhani aku. Dienggo kanca-kancane. Nek rusak ngono kuwi. Bature iki tenggahe gak rewel kok. Iki nek wifi iki lho, Ndek, bingung. Iki nek wifi yo kopior kabeh. Nek wifi ajak nang omah. Nek kene wifi bingung, pe wifi nang kono-kono. Ya wis ngono pemirsa ki mau ndelokno nilainya Ferry kalau bercerita ya tentang Pak Riko. Yes, pokok dongakno pemirsa moga-moga Mbak Isma, Mbak Deni, terus Pak Riko yos dikeki lancar ora nyambut gawe ngono sing tak nganu pemirsa. Untuk hari iki ki semua dari TK, SD, SMP, SMA tanpa rapot kabeh pemirsa. Dadi sepi sekolah ki mang kadang enek sing gak masuk wesan. Dadi orang tua wali murid sing njipuk rapot. Tapi nek untuk SD kene kelas 1 yo jek dijipuk dhewe pemirsa. Sombe nek enek kelas 6 mungkin dadi enek perpisahan enek apa wali murid bakal sing njipuk. Mesti ngono. Dan iki untuk iki tanda tangane nek rapot yo ora mboke sing enek ning kene, tapi jenenge bapake. Ngono iki kenapa ya, guys? Emang ya Pak Riko Joko Suwarno ning kene. Untuk iki kene Pak Riko dadi sing tanda tangan Mbak Isma, gak apa-apa yo Pak Riko gawe. Belum pulang. Nek bengi bar lembur yo telepon, aku gak iso turu akhirnya dikancani. Sampai wengi pemirsa. Kenapa gak iso turu? Mboke koyo kancilen aku ki ndek bengi gak iso turu nek. Cara mono diremno ki angel ngono. Apa marem?
Apa, Mak? Apa kuwi? Adren kok semet tak. Walah. Yo dikei pepes, dikei wader. Mek oseng, Mak. Enak, Mak. Sarapan. Ndang, Mak. Oseng anu. Cambah tak kei pentol enak, tak kei kecap. Iya. Iya. Aku kok ngene kamu campur. Campur-campur. Pepes. Enak. Anget-anget. Aku mau yo ngemplok samplokan. Pepes mijik kok wis dipangan Peri. Peri dolan kok. Mulai sekolah ki bocah saiki apa gelem mangan ae? Enak kok sama papamu. Ora gelem mangan. Duit. Nanti Aneh. dia kan mondang iki namanya. Padere. Ki mang golek prei, golekne. Apa? Mang sampean mang prei tek golek iwak wisan. Rebu. Ya. Iwak ndek sore golek. Ya kan besok dia kan dulu beli mah. Walah. Untuk tinggal 5 di. Iya, gawene wis ping pindho semet. Mbak, makane ndi? Ngarit. Anu, Mbak, mek kresek, Mbak. Tak kira sak pira? Terus gane gede. Walah, entuk 5 mbah 6. Iya to nang. Mbak, urip iki, Mbak. Engko mbok kaya ning kulkas sak engko darah mati dhewe dadi es batu. Ora mbok beda timisan ngono. Kae pas kowe ngarit aku ape ngulon, sing ape ngulon malah wah, aku ki ape randu, aku ki ngono. Terus yo lebok nang kulkas ngono ae, mak engko tak omongane paling gak diomongi. Gak. Lali sampai aku mulai ijek terus digoreng. Ngulawa Peri nek katane ngono. Enggak kan rumah. Untuk titik di bawah lah mungkin. Mancing, hobine mancing gak apa-apa, guys. Mancing ki yo golek lawuh. Nek entuk ki yo luwung kena nggo lawuh. Enggak bisa enggak. Mak, lo mak rapote kuandel apik, Mak. Ki mang Mak bayar. Dikit. Nilainya apik-apik, Mak. Alhamdulillah ya 8 7. Pol sithik ki 7 8 gak enek 6 gak enek. 80 82 84. Alhamdulillah kelas 1 ae jekane pemirsa. Wis mengikuti iki wis seneng sudah. Pak nek tok ya apa sarapan. Enak segone anget-anget. Enak. Sarapan pemirsa iki mong Mbak Isma bersarapan marep aku. Mang ngoseng cambah, dikei pentol, dikei kecap, wis dadi Peri ngono ki engko seneng. Ya mana sendiri segani. Heeh. Jane pengen nggih piya-piya enak. Enek cambah. Lho, aku wis duwe, Jek. Lho, ngono ki cambah tok gak apa-apa yo. Yo enak. Ora sanggo wortel kol ngono lho gak usah. Enek cambah, enek tepung terigu awake jek separuh. Ya. Engko digewek nek pengen. Nek udan-udan iki lambene pengen sing ngewek neko-neko ngono lho, pemirsa. Anget-anget. Sarapan, mari sarapan. Mak iki lho sarapan ning kene. Lho, sarapan. Tibake nganu, wifi-ne pedhot, weke dhewek. Engko bakule rene ya. Dadi ora kabeh. Maksudnya sing rusak weke dhewe. Engke sing ndi? Ya ora roh ya ngono didelok kok. Ya engko sing delok bakule sing roh. Mbah apane gak roh, tapi maksudnya sing mati kene tok. Oh, ndi gak mati. Ndi gak mati, nek ndek kan mati total. Jadi terganggu. Ya. Ya wis ngono pemirsa, terima kasih banyak wis selalu mengikuti kegiatannya Mbak Isma, Mbak Deni wis selalu support kami, nggak Isma saran masukan wis ditonton terus iklannya wis gak di-skip ya sepurane nek klera-klerune Mbak Deni, Mbak Isma. Tutur katane sing salah, sing kurang berkenan, mohon maaf yang sebesar-besarnya. Muga-muga kabeh pemirsaku diparingi sehat, seger waras, panjang umur, berkah barokah. Mendelokno nilai hasil anak lanang. Ya pemirsa. Mbak Isma pamit dulu. Cek titik Allah ketara dadi wong apik aja sampe nglarani wong liya. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yes. Apa kayak